Kinasih sapa wis pokoke muni ngono. Pokoke abdi kinasih kok yo nek bose gelem. Ah wis. Pokoke aku ki pokoke kinasih ngono wae. Pokoke sing ketengen. Kari kula Bagong iki Mas kula Petro. Oh, adinipun nggih. Niki kula wulu cumbu. Temu ndi-ndi kula nderek. Dijak. Iya. Kowe melu terus oh nggih, matur nuwun. Nggih, Kang. Coba nek aku lak mriki nasih mesti tak dijak. Nek kali mriki nasih nek ora ancen apa kewo. Bora dipaksa sithik. Waduh, dodo nggih. Menika wonten menapa kok dumugi wonten griya kula. Ngerti ya wektu dina iki aku lagi nindakake lelana brata. Lelana brata? Iya. Monggo iki wanciring sir wengi. Apa ana keparing kiai aku tak nonop nunut mapan ana kene lan anak-anakku. Oh. Duh, ngimpi menapa lah wong griya kados ngaten kok. Paduka badhe nyepeng wonten mriki menapa iki sampun sak trepipun paduka kula prames wari. Lah kok badhe mapan wonten rompok kula iki kados mekaten ngawontenanipun. Nah, sing golek pengirepan kleru iso. Golek ngono. Awi mestari sing wedi kabeh ngono. Lalu telek lincung sak gon-gon. Karo turu piye iki? Nyuwun pangapunten. Kula mboten kok namung duwa namung kula umur maos dereng pantes paduka mapan wonten mriki. Ora sah dadak bingung. Jenenge lagi lelana brata, apa anane kudu dilakoni. Mboten wonten kasuripun anakku ora tau mapan turu ana sing kepenak. Anakku kerep turu mapan ana nggon tumbukan dami. Oh, ngeten iya waduh nggih. Nggih, menawi kersa paduka ngaten mboten dados menapa menawi trimah kawontenan kados ngaten kula malah rumaos lega. Namung saestu nyuwun pangapunten lho. Griya menika mboten patut kagem prameswari. Kados paduka Gusti Putri wis ora dadi apa, ora sato gawe ribet rasamu. Mula kang saka kuwi wis ana lilamu. Aku lan anak-anakku tak nunut mapan ana kene. Inggih, monggo mriko dipun angkep dalemipun piyambak kemawon. Monggo menawi badhe sari monggo. Ya. Adi lembar kae wis turu wangler. Monggo tak gendonge tak papan ki ana kene. Ayo kok, boleh kok dhewe kok. Ayo. Awal turu lincah ngarepan mau. Ngarepan wae nek lincah turu. Lincah sikile wong karek telu kok. Kok turu ora geblak. Sagondone no, sing penting ngawur. Ayo, aku lungguh iso merem kok. Ayo. Gon rame lho aku iso. Ayo wis ngono kok golek gon sing penak. Nggih, monggo. Anu Gusti kula kembar dipun gendong mawon. Kaselak mesaken mangke mindak malah tiras keco. Iya ya Kyai. Monggo iki dinarak. Nggih, kok nangke iki totoe arep diusari Gustiku. Monggo Gusti, monggo paring bersawalipun. Kyai, Kyai. Monggo mriki. Monggo Gusti pamogi anak. Ya. Monggo Raden. Monggo. Ingkang rayi dipun dindong bakal pisan. Ya. Ayo kene Lurah. Sagungan anak kula rasa turu nggih. Kancane ngopi mrene. Iki kok iya. Lek nang Lurah ngopo.
Bumi, pripun Nyai? Madhep jan. Rumangsa kaya ketiban rejeki ya Bune. Wis mane awake dhewe dienggo sare Gustimu Putri lan para putra-putra Pandhawa. Nggih, ning kula isin lho, Pak. Kula isin ing atase nampa daya ora sebodo ngaturi apa-apa. Banyu ora ana, gitu. Mergo kabenipun telas teh ya wis entek, gulane ya wis entek. Aja banter-banter. Engko nek tamune krungu ndak malah kewo. Aku ki ya seneng nih ya susah. Senengku mergo omah iki dienggo lenggah Gusti Putri Kuntilan Pandhawa. Ning susahku yen aku mikir kesaguhanku karo Prabu Baka. Dina iki awake dhewe sing duweni kewajiban kudu nggawa beras sak gerobak lawuh menungsa siji. Mama wis ora duwe apa-apa ibune. Aku wis ora ana sing tak toleh. Semanten ugi kula pakne jare kula wong tak dol ya mung payu pira. Kula ya wis ora duwe celengan apa-apa. Duwe celengan ya wis dibuka dienggo urip saben dinane. Lah iya, terkait jalan-jalan ini jadi jumpa tae malah entek malah duwe apa-apa. Jadi wis tak titik-titik kanca lho jane. Kabeh wong rumangsa ning kono duwe celengan kene, duwe celengan. Jadi wis tak primpen-primpen kene jane. Lah wong piye nek butuh malah dadi kelingan kabeh. Aku wis malah bingung kok nek nganti aku ora iso pasok jahar kepiye. Wis bapak karo simbok. Aku ki dianak-anake lanang. Perkara bapak ora iso tuku beras karo menungso siji, ora usah kok pikir mengko aku wae sing dipangan Prabu Baka tak lilake ora apa-apa. Bapak ora usah bingung. Aja ya Di. Aja kaya aja dadak ngenteng ki marang patimu. Kabeh aku wae sing dipangan Prabu Baka. Bapak isih ana simbok isih ana kowe. Upama kelangan anak aku wis dadi anak lanang bisa dadi mbakoi keluarga. Aja kowe ora mbakyu aku wae. Ora mbakyu ngancana bapak karo simbok ngladeni bapak karo simbok ben aku wae sing dipangan Prabu Baka. Aja kowe. Rawan pindri aja kowe yo nggih. Kabeh pun ibu wae. Yen aku mati bapakku penono. Mulane kowe aja ngeneki matimu. Aja simbok. Aku wae. Wis cukup. Wis aja rebutan. Iki malah kepara aku duwe pikiran mbok menawa kowe do sarujuk. Gandeng omahe awake dhewe wis ana sing lenggahi to, yo ditinggal wae. Omah iki ditinggal wae. Aku kowe sak keluarga suwanane Kacakra. Karben wong papat didhahar Prabu Baka. Wis ngono wae. Perkara omah iki ora usah tok pikir, yo mangkat wae. Petro non sing di omah lunga wah. Lah niku kejajan duwe utang itu. Kejajan digoleki uang kok terus nglungane. Ya ora to. Ketoke pyaine. Kyai Joko ketoke kyaine meneng. Alah saiki aja sawang gandare. Ketoke meneng lae batine iki kejem iki akeh kok. Sing nek nganti sing duwe omah awake dhewe nek nganti ketemu karo wong ditekoni kudu wangsulan lho, kudu dijawab lho. Wong nek tiba ning omah kene, ya ta, mongko kae bermasalah.
awake dhewe dianggap sedulur iki lho. Apa? Iya ta wis ta. Wis kowe kudu siap jalan pan nek angek wong nagih. Ora aku iki urung ora perkara kuwi kok. Petro. Terus ndi? Aku ora beda kowe aku ngurungokke apa sing dadi gunemaning Kyai Jropo sak keluarga. Katone ana bakal sinandi ning capet-capet sajake kok bakal lumaku marang kratone Kacakra. Nggih, anu mawon kok ditutuke sing kaduan mawon kok. Ditutuke sing kaduan maka ajeng enten lakon apa? Heeh, ditutuke kok kaduan didike ya. Terus ditutuke lakune iki tekan endi itu ditutuke. Ora wis tekan oh karo ngono ta. Nah, wis sunangan iki. Ya wong kowe iki dingke kok malah disalib karo sing tak tutke. Kandhane kowe melu turno kono, aja nganti kunangan. Bareng ning dalan malah ditekoni karo sing ditutke name ndika. Aku bablasen to. Tutke malah tak salib kowe. Ayo betul di salah sowan kok dipekane iki karo biyen. Lurah